Wong Jawa kan mesti nganggo patokan to, Kang. Awak dhewe duwe. Oh, kowe nggih patokan selamati wae kowe nggih patokan. Maksudnya duwe ugeman. Oh, lah berat. ngomong Wong Jawa ki apa duwe aksara Jawa. Tak rungokne omonganmu. Lah nggih aksara Jawa. Awakmu ngerti ora? Ana cara nek pira? 20. Salah. Ana cara keten pinten? 20 ana cara kok. Kleru, Pak. Ana cara kok. Ono cara kok nek 20. 20 tem 5. Kok iso 5 ya? Oh, no, co, ro, ko. 5. Lah contoh sapa lho Sing takon doto sapa? Aku takonku ono cara kok nek pira? 5. Nek aksara Jawa enten kalih dasa. Nggih to? Iku kena dinggo hitung-hitungan wong Jawa kaya duwe ngene iki, duwe gawe apitan bersih desa. Niki lho kena gawe hitungan, Mas. Tegese pripun, Mas? Tegese. Ono caraka data sawala padha jayanya maga batanga. Mata bagama nyaya jadapa lawasatadha karo canaha. Nek wong Jawa ngono kuwi kena nak diwalik, kena nggo munduh tawon, Mas. Oh, kaya pinter kuwi jane Hubungane apa mundut tawon? Orang saged dikit jimat, Pak. jimat. Niku nggih saged dihitung-hitungan 20. 20 ditum loro enten pinten? 10. Kleru. Ya, anggrek kok mangga kleru. Nek cara hitungan Jawa 20 ditum loro kuwi enek 12 karo 8. Lho ora padha. Lho, wong Jawa, Mas, 12 tiba taun, 8 tiba windu. Sing windu enek pirang taun? 8 taun. Lah nek sakniki setahun enten pirang wulan? 12 karo 8. Wong Jawa, Mas, kena nggo patokan. Bapak susu dukun kowe susu ta. Dukun piye ilmu Jawa, Mas, iki aku cah enom, tapi untuk memperkenalkan pada kaula-kaula muda ben ora lali jawane. Terus mari ngono 12 dinggo sing cilik disira sisih. Iya. 12 ditum loro enek pira? 6 to, Pak. 6. Kleru. Iki jane hitungan piye to nggonmu ki? Jawa, Mas, Jawa. 6. 12 ditum loro enek 7 karo 5. Lha kok gak padha nah. 7 tegese 7 tiba dina, 5 tiba pasaran, 5 legi paing pon wage kliwon, 5 songo 7 papat 8. Ya berat. Lah 7. 7 tiba Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Setu. 5 papat 3 7 8 6 songo. Iki hitungan Jawa, Mas. Jadi sing nom-nom ya ben mudeng. Ya omong aku iki. Tuwek lho, tuwek. Ya, ya. Tuweke kepleset ning jeding ping 4. Pak pira 7 karo pira? 7 karo 5. Terus? Sing cilik direk Dikire. Lah sing gedhe ditum loro. 7 ditum loro enek pira? 3,5. 3,5. Karo Jawa, Mas. Hitungan Jawa iki. Iya, iya, 7 ditum loro enek 4 karo 3. Papat Tiba kiblat, 3 tiba manten. Manten iki loro. Manten kok loro pekok men lho. Awakmu tuwek kok pekok to. Sik to. Manten lanang manten wedok ki loro. Lah manten lanang manten wedok nek gak enek waline apa sah? Iya. Manten Awake itu dhewe goblok ta, Jen? Wah, susi kecengah sedaya. tuwek. Ketoke blegere nom tapi tuwek. Tuwek delok setero kok iya. 4 karo 3, Iya, Mas. Iya. Ditum loro. Iya. Ya berat. Berarti awakmu hitungane Jawa. Cara Jawa ngono kuwi. Penting kuwi ya. Memperkenalkan. Wes, berarti kuwi wong Jawa to? Wong Jawa. Hitunganmu Jawa. Heeh, iki kena nggo patokan. Iki lak umpamane hitungane Jawa wis karuan bengi iki tak gawe hitungan Jawa. Ya no. Wes, Maksudnya piye? kowe nampa 250 selesai. Kok sik tau